Areng-areng gunung kuwi sing akeh ngene Bro. Tanduran pagis. Lagi pucuke koyo iki. Sing dhuwur iki iso dienggo sayur, Bro. Diose ngosek. Assalamualaikum warahmatullah wabarakatuh. Piye kabare, Bro? Muga-muga Dulur-dulur, kape, sehat, lan lancar, rejik ini. Monggo, sing turung subscribe, neng channel ini, agak-agak subscribe, dan aku tambah sergep ngebulang, nge-vlog. Ini aku lagi neng wilayah Dusun Penampian, bro. Di Songgeger, Kecamatan Sendang, Kabupaten Tulungagung. Jen Soko Kediri kira-kira jaraknya sekitar teluh puluh atau teluh puluh lima kilo. Kita aja nenggone Taman Wisata ereng-ereng gitu, huh? Gunung Wilis eh, Lanjut nanti. Terus meh teko brogi, huh. sing lokasine neng dusun Penampian. Jadi dusun Penampian kui yene perkebunan teh ning saiki dadi kebun rakyat ditanduran macem-macem, ning yo isih lek sekitaro hektar sing tetep ditanduri teh. Ki wis teko, Bro? Podho karo bisa disalia yen ana panggonan sing apik mesti digawe papan wisata utawa tempat rekreasi, Wis teko, Bro? Oke. Okay. Wisan maneh sing durung subscribe monggo subscribe. Jenenge Taman Tunjung Biru, Bro. Lagi iki. Fasilitas e jane selengkap, enek kolam pancingan, dadi nang ngone sebelah buku ono kolam pancingan. Terus taman-tamane jane yo apik, cuman mergo gak dirawat. pirang pirang tahun rong tahun pun muncull agres bagian podo mati untunge lokasine neng ke pegunungan dadi banyu nengggone penampiang kene melimpah akhirnya yo kembang-kembange yo dukul mu bersaing karo suket <laughs> oke okay, Bro ayo tak jak munggah montorere beng kene wae Suwira di jamah uang bro Lagi loh Dalane setapaknya didukuni suket Wisan Lek asline konsep Konsepnya pembangunan awalnya api Balik meneh Goro-goro Gak terawat Mergo pandemi Jadi nih koyok ngeniki iki loh bro asli nih karun jajal awa eh sekuat pora di bukit bro duduk puncak wilis lagi aduh kok puncak wilis iyan Ngomong mergoroso penasaran bayi Gung taur ini mergani <tuh> Menggeh-menggeh bro Lah Kok ini iso ndelok perkampungan paling pinggir soko desa Geger, Bro. Jadi tempat wisata Tunggul Biru. Ki lokasine like lek gak salah loh aku moco mau mau Neng Dusun Turi. Terus disone geger. Megah-megah, <laughs> Bro, tak senden wit. <laughs> Kecamatan Sendang, Kabupaten Tulungagung. Kene iki bagian saka wilayah perkebunan penampian bro tahun 80-90 nanti tahun 2000 di operasi bahkan gudang karo tempat pengepulan godong teh si ono sana janawis gak terawat ngulak rep mudun tak dudui saiki kebun teh kebuné wis peseng wis enak. Wis dadi tanduran macem-macem, Bro. Mulai polowijo nganti sayuran. Aku njajang goleki sisa siso tanduran teh sing nek kene, Bro. Mbok menawa si enek ketoké sik enek, Bro iki, Bro. Ayo. lagi bro, salah si jine sisot tanduran teh, oh si akeh bro ya cuma mergowis di patennya akhirnya gak dirawat, tapi si akeh bro lakai, ngisor kaya lakai tak yum bro si akeh bro Oh ya aku nenggge bagian dhuwur taman tunggul biru yen kadoan kayak Bro muriku Hai sing berkabut kayak puncak salah siji saka puncak wilis Bro Oke okay, bro, kikita eh, weh, leh, kunci kok gambar, weh, rodo akeh. Saat liane kuih, ya, weh, sore. Jam... Jam 4.40 punjul, bro. Mudun, si, ya. Weh. mudune luwih angel, Bro, mergane malih dadi roto e. Lek gak ati-ati sandhaku dilalah duduk sandha gunung mau. Loh, hati -hati iki mau. Lek iki lho, suketan koyo ngene iki. Lek gak ati-ati ora Bismillahirrahmanirrahim. Lah terus neng gone gunung kuwi sing akeh ngene Bro. tanduran pakis. Lagi pucu e, koyok iki. Sing dhuwur iki iso dienggo sayur, Bro. Diosengmu wilayah Malang biasa pakis tinggi sayur blitar Kediri sing umum. jane pengaturan taman terus macam-macam tandurane ya lumayan, Bro. Ki lho. Ki lan nang ngisor tanduran koyo ngene iki dikek pot regane larang iki. Ki lumayan dibantu enak pring-pringe nek ki sore. rong tahun punjul ki paling gak diambah wong. Jadi orang mung neng daerah kediri, blitar, tulungagung, mungkin yo daerah liyo efek pandemi ki pancen yo bikin ambiar bro. Lah ki bro, kene kimbian ono omah yo bangunan tinggalane londo bagian saka perkebunan iki bro tak duduhi iki temboke eh. mbiyen aku rene tahun sangang puluhan. sing ngadek iki gedung iki iki temboke eh kari sisa lagi bro ya mbian kesadaran memelihara lingkungan rongpati enak utawa dituntut kebutuhan. Nek koyo ngene iki. Di Bro. Mung di sisakne bekasé perapian iki. Nah. Kih rumah sane dengan ini ki meninggalkan sejarah ki ditulisi. Ha nah, kudune bangunane barang kan diopeni. Nyatane mun kanek koyok ngono akhire kanjo ora koyok rapiyan mung koyok tugu bak pates desa akhire. Ki taman bagian ngisor, Bro. Jane pomene bangunan iki kae diamankan tambah apik taman iki. Tunjung biru kok tunggul biru to. eman manemaneman eman, eman e -man. lah karek ngene karek pondasine tok iki lho mbuh dicikok apane biyen kok bangunane sampai dihancurkan lah gandengane wit kuwi wit gedhe iki bro biyen dadi anggun banget dadi enek gedung kuno, tinggalan nondo, terus ngarepe ennek wit gedhe kuwi. Saiki wite panggah hijik bangunane sing wis gak enek.